Wiyarso muni gendhing tole-tole. Rumoko kangge kedalatan putri kang sampun. Rebet wonten ing sejroning. Padhepokan utawi padhe. Kobongan. Menapa kangge jangkepi pagelaran sing kudhake pangsaking. Pagesuban sing kudhake pang. Pakut jati desa. Yang sampai kumahal putra ipun panggilan bapak saniti kaleres wotan ing tanah jondo bumbang mertala inyo bumbang mertala inyo bumbang mertala inyo Bendrong ayo kan. Ayo digawe nang bendrong. Bye.